Wis kanggo kabeh kancaku dulur-dulur sak Indonesia Raya mbuh kuwi ning Malaysia ning Taiwan ning kabeh pokoke. Modus. Assalamualaikum bosku, cetok nang channel YouTube Mas Gas ya toh. Bah iki lho cah, negarane wong iki kancaku mbah pedah. Racing punya lur, wong Ponorogo duwe lek iki pedes kaya ngene iki lek kaya ning Indonesia herek, guys. Masalah dilono. Ngene iki tas balik kok ngalas lur dilokan. Bah. Ora nek plate sae lur, ora nek plate tapi yo lek bantere ora maido. Licin. Mendinge masalah rezekine wong. Speke kaya ngono kuwi, ngarep racing. Racing ijo, warnane ijo. Burine ruji. Mesin operses 1000 cc, ngalang-alangi puso. Ini lur. Beh. Plate yo simpel ora kaya ning Indonesia lur kene iki. Indonesia AG ben taun nganyari. Niki plate JEF lur. Beh. Mening pokoke lur. Sik tak benakne kamerane sik. Nah, dicuci lur ben apa ya jenenge? Ben piye ya? Ben resik lah, ya ora trimo wong wedok antok sing diragati iki. Bedah barang ya kudu diopeni ngene iki. Baper. Bucin. Iki sik bujang wong Ponorogo lho rek tekok-tekok nomor WA-ne. Monggo cewek-cewek Mas Gas lover sedunia anu apa jenenge nulis ning kolom komentar ora apa-apa ya lur ya. Modus. Montore Spot punya iki plate ngene iki bosku. Nomor WA-ne tekok dhewe ning wonge tapi saenge duk wong Jawa bosku. Nah, iki drivere ngene ndah. Drivere ngene Malaysia, Badang punya deke drivere. Wah, jamput di vlog kok malah. Wes ngomong kok. Halo. Piye? Iki lho. Ngumbah pedah lur ngene iki posisine tas kok ngalas ya. Kerjaku saiki ning alas lur, ora kerja ning pabrik-pabrik ana kae. Tapi yo senajan kerjaku ning alas yo tresnoku panggah ning atimu ngono. Dia tak bisa bahasa Jawa, tapi dia bisanya bahasa perasaan. Isin wonge, isin. Jarine netijene akeh. Pedae lur, masalah. Bang coba kasih ngomong bahasa Lombok. Dik tahu lah. Bahasa Lombok gimana Bang? Bahasa Lombok. Tahu. Endur kayak omae wong Baya lur, omae wong India sing biasane nggih selendang ngono kuwi. Wah. Super Speed HDX Kotlete lur, ngene iki. Doa ibu sepanjang racing ya. Saiki aku kerja ning kene iki ya, Sanderbi lur, Sanderbi sing kok delok susu. Pedes padha ruwes sik. Iki mogol pede iki tok lho sing kumuh-kumuhe sepeda iki tok sing kumuh-kumuh. Entolo tak buak iki. Nah, delokan. Masalah. Asu lur, asu. Nah, wis ngono sik ya anu dulur-dulurku sak Indonesia Raya Lovers. Sementara videone kok channel YouTube Mas Gas ngene sik. Engko disambung neh apa jenenge episode-episode selanjutnya mbuh jalan-jalan yang IL, mbuh jalan-jalan yang Thailand.
Wis kanggo kabeh kancaku dulur-dulur sak Indonesia Raya mbuh ning Malaysia ning Taiwan ning kabeh pokoke. Aja lali yo like, comment, subscribe.